Apa? Permintaan dari pemuda-pemuda. Ada ke? Tot. Lah. Nah. Ngan. Terus blorok. Kandani kok Mas Irul. Iya. Mas Rizky. Mas Rizky yang minta kita tanah. Mas Rizky mau nyanyi sendiri? Nyanyi dewe? Nggih, baterai cinta, sabar. Mas antri nggih rasa bengok-bengok tak turuti jo kuwatir. Dhisik ketut lanangan no, Mas. Ketut lanangan sida rondo terus batera nggih, heeh. Lek gak gelem antri duitnya tak balekno. Ya, apa sayangku? Iki, nggo apa iki? Ya Allah. Ijol, Mbak. Rumangsaku aku mbok panjeri 1000, Mas. Kok rumangsaku aku diboking 1000 ngono lho. Tapi dikon lapo? Lha rumangsamu kon apa? Kon golekno tukang tandur iki bayarane tukang tandur kok iso. Ketiga, Mbak. Ora ana Dari tandur. Lah iya kan Mas Pras. Alah wong kene kurang denger ketiga ya, Nduk. Nyatane ya tandure lancar kok ya. Ijol, Nduk. Heeh, ini, Dik. Iki hakikat cekeli. Ayo sayangku. Heeh, ketot lanangan bar iki terus iki mau lo tak dhisikna ya baterai ya sayangku. Heeh. Sing kacamotana nongkoke ra karuan, kudu duet ae. Oh, lo dicopot. Oke sayang, yuk capcus kembali. Heeh. Iki yang punya Sidorondo ditunggu aja ya. Soalnya keterangannya iki ngambang nih. Oh ngono. Aku kepengen rondo orang ngono lho. Oke, sayangku monggo. Ketut lanangan. Cus.